menika kedah syaratipun kedah mbeta sinden Rai Naga. Oh iya, diunggahne aku yo urung tau kenal kok no. Oh iya diunggahne iringane srampat. Yo coba kaya ngapa, Ca? Iki to sinden Rai Naga. Iya. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Iya, Jan. Musik to, aku ki mau pasalin ning pondokan, aku pasalin ning transit. Kok ketoke wis ketemu karo sinden iki, tapi sinden iki kok ketoke emang aku delok kok kadoan teko nggonku transit kok nguyuhe ngadeg to. Iya. Kaya buka gitu, Mas. Pripun. Mau ndodok kok Mbak ya. Dodok apa ora ketatap? Tatap dengkulmu. Kok nesu lho, ya perkenalan dulu. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Sayang kok kaplok. Sayang sih. Namanya siapa, Jeng? Menika kula nek memanggil Jeng, Mbak, Bu, Nyonya napa Nyah Nyoh? Yes sakarepe ngene lho ya, sing penting nyeluk. Iya. Nggih, Mbak nggih. Lah iya penakon bocah omong. Aku iwang ana padha wedoke diwangi. Padha wedoke lah, gajane lek ketok ayu ngono. Sinten asmane, Jeng? Kula. Jono. Jeneng sing dawa apa sing ndek? Jeneng sing dawa apa sing? Sing ndek. Lho jenenge loro berarti. Ya nggih mboten sitok tapi ana sing dawa ana sing cendhek, Mas. Upami sing dawa napa? Sing dawa niku nggih. Nyai Tumpuk Eli Yusfia Kusuma Wardani Istiqomah Sakinah Mawadah Warahmah. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawa to, Mas? Dawa. Kok iso sak salam barang lho jenengmu lho. Iya. Kuwi jeneng sing dawa. Nggih. Nek jeneng sing endhek apa yu? Tumpuk. Parno dengkul. Aku diwangi genyo to yuyu kok ya sok.
Mboten kula niki ngunggane sampean merga perintah saking panitia je. Oh ngaten. Niki karaben gandri tinebih saking tolak musibah menika kula gawakaken anu Mas Akbar sinden rai naga. Waduh, niki ora naga niki, raine kaya kijing malah nggih. Ya aja sia-sia to Mas kok. Mboten nggih. Ya aja naga to Mas. Ndak apa? Buta ngono lho Mas. Malah nesu. Dadi ben ngletak jalange lho. Niki bersih desa. Ngaten nggih. Heeh. Mang Mas Dalang dari Gandri. Gandri ya. Gandri. Heeh. Heeh. Gandri. Gandri niku napa to Mas? Ya jeneng desa no. Santuku wit Mas. Duh. Aku meng nyuwun sewu ngapunten Pak Lurah. Heeh. Tak awe ngene. Piye? Rene Gus aku ngono. Heeh. Sing mbok awe sapa? Dadak bae Pak Lurah to. Pak Lurah. Heeh. Ini lho Mas Supriyono lho. Supriyanto to. Supriyanto, heeh, Supriyono. Heeh. Jare wis akrab. Alah ya salah sithik ora apa-apa. Iya. Ya Pak Lurah mbok awe. Heeh. Niki disun Gandri nggih, nggih. Gandri niku napa wit to nggih. Tapi kena nggih pedoman Mas, meng sampean wis ya wis ngartekne aku, tapi aku ya wis dhewe neh Mas. Oh, mengartikan gandri itu. Ya kena nggih tepo tulodo lho Mas nggih. Gandri nek menurut tumpuk jenengmu sapa? Tumpuk undung. Tumpuk undung ngundungi. Apa gandri nek menurut yu tumpuk apa? Ngeten nggih. Yes, nyuwun sewu niki pun disabda kalian sing cikal bakal. Cikal bakal. Kula mboten kok ngrubah ngoten mboten. Mboten, ya. Nggur kena nggih acuan ngoten nggih. Nggih, heeh. Iya. Sinden kok jegok barange ngopo? Jegoke apa kirek kok iso. Watuk, Pripun artine napa? A N D R U I. Mas Ya, kok ya. udelmu kuwi. Ya. G apa yu? G niku ateges gagasan. Wah, Gagasane Pak Lurah. Monggo sing apik sak perangkate niku dipun sengkuyung. Sak wangsule gagasane masyarakat sing apik Pak Lurah sak perangkate kudu nyengkuyung ngoten lho Mas. G niku gagasan. Gagasan. Terus bar G ayu. Ayuh urip sing padha rukun. Wah jenengan kan rukun karo tanggane to? Rukun karo tanggane. Nggih, mergo enten ngendikan niku ngeten. Pripun? Jegok neh. Ya ora apa-apa ntrah ya rai naga. Pripun? Ayo. Dawuhne niku ngeten. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Fal yuksin ila jarihi. Ngono Mas. Oh, layak aku meng nampa WA. Pripun? Nampa WA. Sinden nek iso dalil bakne sampean nek samingane ora nyinden iki dadi modin to. Wes meneng Mas. Mung tak antemi dhewe lho iki. Weh, dalang kok mbok antemi lho. Lah iya apa ora modin? Ampun. Modin ora? Tapi aja ngomong to Mas. Oh iya. Berarti kan tenan ngono lho. Niku Mas dadi artinya apa? Man piye wau? mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yuksin ila jarihi. Artinya Man utawi sapane wong yu'minu kang iman sapa mang billahi ing Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir fal yuksin mongko bagusana sira kabeh ila jarihi maring tangga. Ngeten ta nggih? Yo sak dhisik sokeh lho Mas. Tepuk tangan. Wah, ngoten. Weh, ora rugi nek muawan dadi modin. Ya ora mesti Mas ngaten ya. Sampeyan iso gak menek klopo? Piye? Menek klopo iso? Ya iso menek klopo cilikanku kok. Aku ora iso Mas. Lho, kok ora iso? Ya klopo nggo sakmene mah dipenek menek piye gak iso. Pengen glundung sampean. Lah sing bener. Wit klopo. Oh, wit klopo. Nek klopo ora iso Gak iso penek. Glundung mesti. Pinter walah. Wis suwe-suwe omongane kok megelne kuping to. Wis suwi Mas aku. Wi G, ayo rukun. Nggih. Terus ana N yu. Najan to beda-beda agamane, beda-beda derajate, mbuh sugih, mbuh miskin. Wi ora enek sing dibedakake. Ayo guyub rukun. Mergo rukun agawe kang tosa. Santosa kok kantosa Iya, iya, kuwi, Mas. kantosae tanggamu piye kok. Ya ora mesti Mas, kadang itu tanggamu barang. Iya. Terus selanjutnya bar G A N terus D. D. Heeh. Dasare wis kuat. Dasare negara Pancasila Undang-Undang Dasar 45. Dasare agama sing tak rasuk Mas.
Al-Qur'an, hadis, ijma, qiyas. Ngono, Mas. Iki Wis dasare kuwi. Ya kok medeni to. Nawi wis diamalne lho tenan iki. Nawi wis diamalne nyuwun sewu ora dusun Desa Gandri tok nggih. Kabeh sing ndelok streaming niku kena nggih dasaran insyaallah ngoten. Oh. Nggih ta? Nggih. D dasare wis kuat. Terus R. Rikat Trengginas. Ngono. Dadi rame ing gawe sepi ing pamrih. Oh. Ayo nyambut gawe sing giat. Terus tanpa pamrih. Kudune ngono kuwi, Mas. Iya. Dadi nyambut gawe sing giat, ibadah ya sing giat. Fa'mal lidunyaka ka'annaka ta'isu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu godan. Ngono. Kuwi artine apa? Nyambut gawe sing peter kaya-kaya donya kuwi gak bakal rusak, Mas. Tapi nek dong ibadah menurut kapitayane dewi-dewi bar ibadah ki kaya-kaya kapundhut karo sing gawe urip. Oh, dadi nyambut gawe karo ibadah harus balance seimbang. Ya kudu giat kabeh, aja males-males. Iya. Yo matur nuwun yo. Terus terakhir yo. Sik toh, aku tak ambekan sik. Aku sakjoke tuwek ki no. Ngomong saidikno kecer kabeh. Terus terakhir yo. Terus I. Yo kanggo masyarakat Gandri. Karo sing ndelok kabeh ae insyaallah. Nak niku gelem mleksanane napa sing disuwun diijabahi karo Gusti Allah. Muga-muga napa sing panjenengan idam-idamne panjenengan suwun kalian Gusti, muga-muga dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin nggih. Amin. Sing aku menjadi tanda tanya dalam hatiku itu satu yo. Pripun? Jare sampean aku nampa dawuh lewat WA, jare sampean sampingane Mudin. Nggih. Upama ning desane ana wong mati terus nampa tanggapan koyo bengi iki caramu piye? Aja mung kuwi, Mas. Loh, iki kudu tak takone ning gak ana menjadi tanda tanya besar. Nek enek wong umpamane sakaratul maut ning desane sampean, sampean duwe kewajiban to ngrumpaka mayit mau. Ning ana tanggapan koyo bengi iki malah mbok tinggal tanggapan ngene caramu piye? Jajal. Cara bengi ngene iki, Mas ya. Cara bengi iki mau. Heeh. Ya dileremne sik to ya. Maksudnya dileremne sik piye? Nek enek sing mati. Tapi saurunge emang sakaratul maut pamane. Sik bar dhuwur meng tak parani, Mas. Mbok parani. Lek. Aja mati sik, aku cek arep nang Gandri ya. Terus yo. Cek tak kuat-kuatne. Mamange wis kewecet-kecet ngene lho, Mas. Heeh. Uripne. Den tak kuat-kuatne, Den. Niki saestu bisa mulih, Mas. Heeh. Isuk enek. Awan enek. Sore enek. Lah padha semayan, ayo nang Pompong Mudin nang omah ngono ae. Apa enek mau mati kok sembahyang lho. Kuwi tenan Mas wi. Aku gak iki kenyataan iki. Oh. Isu enek, awan sore bengi ngene enek. Lah masuk sakaratul maut ngabari kancane ayo mati saiki mumpung Mudin enek ngono lho. Nyuwun sewu nggih. Nggih. Jenengan Bapak Ibu niku nak ngendikan, utamane Pak Lurah lho nggih. Pak Lurah. Pak Lurah niku sak ora-orane jenengan panggah kedunungan pulung. Nyuwun sewu nggih. Heeh. Kula niku nak nang omah niku Mudin, jare Mudin niku pujangga. Nggih. Aja pisan-pisan muni sirahku mumet, sirahku ngelu mboten usah nggih. Lho, ngoten nggih. Nggih, mergo nak cara Islami Nggih. panggah dikanteni kalih malaikat loro. Malaikat loro. Nggih. Roke patit. Lah, Terus cara Jawane ditutne dulure. Apa sing diomongi niku biasane sok kelakon. Ngoten lho nggih. Oh, nggih. Terutama ibu-ibu nang nggone anak-anak niku sing saestu. Tenanan wi. Iya. Mendili aku tak Ora mlilit ramatane ngene kok. Sik, ning tapi aku harus ngangsu kawruh, harus mencari informasi, belajar karo sampeyan. Gandeng sampeyan nyuwun sewu, umur yo luwih sepuh sampeyan, ilmu yo mesti juga mengikuti luwih. yo jelas wae aku bar aku wis renek kabeh kok. Iya. Heeh. Ngono kuwi carane ngrumpaka mayit iki piye to? Urut-urutane wong. Kowe tumon wae mayit diurut. Maksudnya urut-urutan maksudnya tata cara. Runtute. Aku ora tau lho ngurut mayit ora tau lho. Arep mlayu wedi. Tata carane maksudnya upamane mayit wis les mati. Terus urut-urutane kamu sebagai Mudin langkah pertama itu apa? Aku ora melangkah Mas. Hah? Aku ora melangkah.
Maksudnya ki mlaku biasa ngono Mas aku. Yo kok angel men to cah ki. Maksudnya ki ngene lho. Apa yang kamu lakukan pertama kali? Yo mayit ki didusi to Mas. Oh, didusi nganggo banyu kembang. Enggak, nganggo banyu aki ndek ngenane ke. Nak pesene banyu aki Mas. Kok iso iki tidak menghormati mayit wong mati kok banyu aki lho. Ya ngono nak leleh wis rasah dikubur to Mas. Ya nganggo banyu. Nyirati ngene lho Mas. Nganggo banyu dikeki godhong kelor biasane. Enggak Mas wi. Apa? Godhong lateng. Ben guatelan kabeh. Ndek ngenane godhong lateng non tuwang ngene. Gatel din. Wong mati kok sambat gatel. Terus bar dimandikan Pak Mudin. Pak Mudin. You. Bar di aja nesu to, aja nesu. Ya ampun aja nesu. Ngono tak suwayang kapok wingko. Alah. Kok tak gedek-gedek. Bar dimandikan terus urutan kedua, langkah kedua. Terus mayit dijugetne. Langkah kedua bar dimandikan apa ngono kuwi? Terus diulesi Mas. Oh, diolesi nganggo dibuntel lho Mas. Oh, dibuntel nganggo kain kafan. Godhong jati Mas. Ben koyo sego pecel. Yo kain kafan, kok iso Mudin iso bungkus godhong jati karo mayit. Lah iya nang ndi yo karo mori to Mas. Oh, kain kafan. 3 lapis atau 7 lapis? Kayak koyoke 70 meter Mas. Karo ngerayuk dalange lho. Ya 3 lapis ya 7 lapis. Nggih Mas. Terus ngono kae kok dibumpet-bumpet nganggo apa to ngono kae wong meninggal ngono kae? Kapuk to? Heeh, kapuk. Ngono kae ben apa yu? Ngono kae nyun sewu kok lambene dituku kapuk ngono kae irunge. Ben gak nyebul sampean lho. Iya. Ben gak nyebul. Oh, gak nyebul. Nanti nara dibumpetin nyebul. Terus bareng ngono ditumpakke. Heeh, tumpakke pendosa. Gak, Mas. Apa? Kayak teman kereta waduh ngono Mas. Kereta api tapi. Oh, kereta api. Jurusan Madiun. Lha ora busuk sik mayite. Ya ora to, Mas. Wong di kei air aki mang. Tekan kuburan, yo. Tekan kuburan terus bareng ngono mayite diapakne. Tekan kuburan kayak kadang enek sing wendeng-endeng bareng Mas. Yo gak mesti mayite mung diapakne. Ya dicemplungne ngono to Mas. Cemplungne kuburan. Gak kali Mas. Ya nang ndi kono nang kono wis dikeki luwange cemplungne kuburan Mas, luwangan kono. Ya Mas Andra ya. Nah. Kok iso Mas aku. Ya matur nuwun yo ngene iki aku kan mencari ilmu ben ngono ki urut-urutane wong meninggal diapakne ae. Ndek ngenane aku kleru Mas, mayite munggah ngene. Nak wong mati ki kandungane kan muga-muga padang kubure jembaro dalaning. Heeh. Noso aja mbok dongane padang. Lho kok ngono? Malaikat no malih awas. Roh aku. Aja mbok dongane jembar. Nyampul aku sak kayange ngono mesti jembar ngubit ning ngene. Lah dungane jaluke dipikne peteng. Sing peteng. Peteng terus sempit kubure. Ben nek malaikat godhok iwoh. Iwoh ngono e. Rumus diyo yo. Oh ya mbok dongane padang dalane jembar kubure nak jembar malaikat nyampul aku sak geleme. Ya salahmu aku ngono. Mangsa aku kok ya jal tak kancani karo sinden-sindenku ya. Kula ta? Ayo no. Lah iki kancaku ya sak menen. Jane kok dadakno. Iya no, maksude karo sinden. Nggih. Mbak Denku. Semangka tanpa biji. Iya. Lah aku meng kaya apa nak buah? Buah ya apa ya? Ayo beden. Ayo. Beden. Duk. Bentis. Bentit iki nyonyor nang kemen. Duk. Apa? Lha iki lho duren iki pahit Mbak iki lho. Lah kok iso duren? Nak ra hati-hatine kecocok congore iki mesti. Nggih Mbak nggih. Kudu hati-hati padahal semek yo sing mangan yo jenengan kuwi kok. Ya durene lho Mbak ya. Ketok iki ringih-ringih padahal njero ki ya rongoh-rongoh. Iya. Ayo Mbak Den kok larang tenan kok iso. Sepot ae ta, sepot iki. Ayo Mas ya. Yo Mbak Den kok yo.
Selamat malam Mbak Denko. Selamat malam. Iya, iya. Gak ya banter iki karena aku malan. Banter iki wong iki asli wedok. Bener aku naga. Tapi kono mandar bledek. Padha-padha nagane tapi bledek kono. Oh, bledek. Naga apa? Naga runcing. Ya Allah. Kaget aku. Wes aja. Mbak Denko selamat malam. Selamat malam Mas Dalam. Ini salaman dulu sama ini. Moh. Loh, kok mau apa? Budi kenang kok. Sedelet telondan to, Den. Aku enteng. Lah kok kono malah ingin karo aku. Sedelet Lanang apa wedok? Lanang apa wedok? Kok malah karo wong wedok kok malah kaya ngono kuwi. Wong dalang iki yo ngono kok iso. Pripun? Ndang Mbak Tumpo, aku selak ngono. Apa? Kon gekne kopi lho. Oh, gawekne kopi. Ngures loro. Jere rong mambu wedokan. Nang jero mung diruang kuli wedokan-wedokan kok dadak. Lho niku penggemar. Penggemar beda. Nggih ngejak foto ngoten niku. Tapi wedok apa lanang? Ya wedok. Lah iya. Maksudnya gung kampun wong wedok iki maksudnya durung nate pacaran. Aku urung tau tekan kono kuwi Gurung nate pacaran, Mas? Durung tau gandeng Durung. karo wong wedok. Gurung tau gandengan, Mas? Durung tau gandengan Durung wong tau. wedok. Dadi gandeng kono. Joko ting-ting sian. Oh iya iya, percaya. Percaya, kudu percaya. Kudu percaya. Aku lho ora percaya blas. Ora percaya? Gak. Nek ora percaya berarti ya bener. Sorry Mas ya. Sorry. Sorry ya. Jadi salah sing percaya aku mau. Nembang Mbak Denko. Siap, nembang. Iya. Ki ana pamendutan dicicil ninggal katresnan. Ning aku kepengin sing bawa ben iki. Oke. Nah, iki jajal. Oh. Iso metu suarane apa ora? Wis sembarang bawane apa penting pelok. Pelok. Ndak tak apa-apa jane sinden paitane apa? Ya sepenting sembarang. Paitane apa jane? Wis raine koyo naga. Iya. Ya ora apa-apa timengane kaya bledek. Lah, ya ora mungkin to nek aku karo sama ya genah ayu aku to. Sing asli iki aku. Duh, kok iso? Kok iso asli? Kok iso? Lah wong susune kaya ngene lho. Aduh. Susune lho kaya ngono, dituthuk iso muni dok. Iya ta? Iya. Nek sing asli gak mungkin kaya ngono. Ya jali lah. Ayo wani ra? Wani. Kan wani kan aku. Syukur wae. Kan wani. Wani kan aku. Aku kimang kok kalahan to ya. Ada dituthuk lho Mbak Denko, kuwi lagi nawoni kuwi. Oh, nawoni. Kena sing nawoni tenan e. Umpeng bayi. Ayo bawa Mbak Tumpuk, apa Mbak Tumpuk sembarang. Kok iso kaya ngono? Suarane buta ritak nggih. Ya sing apik kok dibayar larang tekan kene. Duh, ya Allah godheke Mas, astagfirullahaladzim. Sik to, coba ki cedakno godheke lho Mas, yo diorat-orat nganggo potelot. Godheke ki lho godheke iki. Diorat-orat nganggo potelot. Iki mau jane rapatan RT iki cetak nih mari genah. Malah diomongne wong akeh. Aku Godhek kok tekan telak. meneng aku nak nggawa gender dhewe bareng meneng wae. Iya. Ya kok ya apik men kok duwe bokong barang. Bokonge gregeh bae. Wis nah lho. Penake. Kok iso bokonge kok iso ngono ya? Aku Pak elek dengkulmu mlocot kuwi. Memang diganjel apa? Ganjel botong. Botong. Sorry, Mbak. Iya. Ya, heeh. Sembarang